Oke matur sembah nuwun menika katuraken katur kunjuk dumateng sanjane para tamu ingkang kalanipun menika nembe kemawon ngersakaken badhe kundur matur sembah nuwun kanthi sanget rawuh panjenengan. Lalu kita sandere ndedonga mugi kundur panjenengan saking dalem mriki ngantos dumugi wonten ing dalam suwang-suwang tansah mangke kala jenengan boten wonten nangarupida satunggal punapa asanti rahayu kang sami pinanggih mekaten. Antepe ati mandhapipun mawas diri pamundhut ingkang sampun mebet menika nggih. Sinareng kadang-kadang saking Tirta Nada Campur Sari. Ika mijil saya wengkon kerajaan Pelosok Tekalo Pacitan. Maraswan ngabiantoro sinarengan kadang-kadang audio sound system wonten TLC Audio. Pamundhut ingkang sampun mebet wonten antepe ati dawuhipun samangke mawas diri. Katuraken.
Sepaduhun kanthi sanget katuraken katur kunjuk dhumateng sabudaripun negiripun dhumateng paguyuban tayub saking pundi niku wau? Saking pundi Bapak niku wau, Bapak? Saking Jasa, nggih. Ingkang sampun tumut gregaken pairgen adicara dalu punika sinaringan kata-kata saking Tirtan Nursari, nggih. Matur sembah nuwun kanthi sanget katuraken katur kunjuk dhumateng panjenengan. Mobil menika kalanipun sampun ngersakaken badhe kundur, kimatur sembah nuwun kanthi sanget rawuh panjenengan sedaya nderekaken sugeng kundur tamtunipun.
Atu-atu donga pangestu panjenengan ugi tansah karantu dening panjenenganipun ingkang gamung gugati panjenenganipun bahwa mulyana dasanipun mugi ajatipun ingkang ginelar titir kalenggahan dalu punika sageta lulus raharja ngantos ing paripurna lan ugi anggenipun badhe ndhawuhaken putra saha putrinipun panjenenganipun Mbak Ica Dasan Mas Juma wonten ing dinten pinjing ijab kabulipun tansah kaparingan lancar gengser boten wonten alarubida satunggal punapa amin. Langen tayub kalajakan malih katur kunjuk dumateng sang jari para tamu undangan kakung saha putri sampun panghormatan menika ingkang kastut dening kadang kawula sepuh ingkang ngaturaken katur kunjuk dumateng sabudayanipun kapratitisaken dumateng sang jari para tamu undangan sabudayanipun kasumanggaken lan ugi pilih wonten ingkang badhe dana swanten monggo menika tansah karantu ing sasana pambiyawara utawi badhe ngersakaken pamundutan kegendingan ugi kasumanggaken. Pamundhut ingkang sampun mebet wonten Puspawarna mandhapipun dilarani. Jenengan sing pundi Mbak Wilis niki. Nggih. Niki Mbak Wilis seneng sing eneng kabele, eneng buntute lho tuwa. Nggih. Sing ora eneng buntute ora seneng Mas ya.
karepku kowe tresno ning buriku malah gandeng liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyeboti mripatku aluwung ngaliya kowe timbang dadi lilip salawase biyen madu dadi racun raja jogo aku dadi ketun wong tresno yen dilarani yen ra kuat aku pilih ngopi timbangane mati pilih ngopi